Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Kamalu tariqatihi sallallahu alaihi wasallam fit ta'lim wal irsyad. Sempurnane metodene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fit ta'lim ing dalem pengajaran wal irsyadi lan pembimbingan pengam. Min hadihi iku termasuk itu duwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi manhaji ta'limihi ing dalam metode pengajarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi ayan takila bil hadir yento mindah bil hadiri kelawan sing hadir min suratin waqi'iyatin saking gambaran sing waqi'iyah sing nyata mahsusatin sing terindra, bisa dilihat, bisa didengar, bisa jam. Mindah ila suratin zihniyatin maling gambaran sing bangsa pikiran. Ilmiyatin sing bangsa ilmu pengetahuan. Tata alaku sing berhubungan ya surah zihniyah bil imani kelawan iman. Awil akhlaki utawa budi pekerti, awis suluki utawa tingkah laku. Ini termasuk salah satu teladan contoh norma dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang merupakan metode pendidikannya, pengajarannya. Yang Nabi itu sering memindahkan sesuatu yang hadir dipindahkan ke pikiran. Artinya untuk menjelaskan apa yang dimaksud oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seringkali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memperlihatkan gambaran-gambaran yang nyata yang hadir begini, seorang akan menghubungkan apa yang hadir itu dengan sesuatu yang dimaksudkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kepengen lihat bagaimana akhlaknya seorang yang mulia itu ditunjukkan dulu gambaran yang bisa dilihat oleh nek biyen ya oleh sahabat-sahabat, nek ditiru oleh penerusnya ya oleh murid-muridnya. Murid-muridnya itu dikasih gambaran yang hadir, yang ketok moto. Nanti dari yang di situ murid ini bisa kemudian memahami persis apa yang dikehendaki. Oh, maksudnya gitu. Wa hadza akbaru sabilin utawi iki ku luwih gedhe-gedhene cara litasbitin nadzariyatil ilmiyah kanggo netepake teori-teori ilmiah. Wa tajidiha lan mewujudkan nazariyah ilmiah amaman nazir ana ing hadapane orang-orang yang melihat. Contohnya ben gampang jeplunga-plungu berarti geng paham kowe. Wa misalu zalika utawi contone mengkono-mengkono mau
Contohnya yang takel bil hadir ila zihni, ya. Tasbitil nazariyatul ilmiyah wa tajsidiha amaman nazir. Iku annahu ra'a imra'atan minas sabi. Tuni Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ra'a perso Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam imra'atan ing wong wadon minas sabi. Saking boyongan. Sabi itu, jadi nendal itu sudah merupakan hukum perang internasional. Jadi nek satu pihak perang dengan pihak yang lain, itu apa yang dimiliki oleh yang kalah itu diambil oleh yang menang, disebut ghanimah. Kalau bangsa cah cilik, cah wong wedok dianggap sabyu, boyongan. Jadi nanti terjadi lalu ada budak wedok, budak segala macam, budak lanang itu. Karena adanya peperangan ini, itu tidak di Islam saja. Islam hanya meneruskan apa yang ada di dunia ini. Jadi ning dindi ngono iku. Saiki pun begitu, kalau menang ya sudah. Semuanya diambil oleh yang menang. Yang harta benda disebut ghanimah secara umum. Tapi kalau secara khusus yang bangsa bocah cilik, wong wedok barang itu dianggap sabyu. Boyongan maknane kiai-kiai mbiyen boyongan. Nah itu Kanjeng Nabi pesa ada perempuan di antara sabyu itu. Waqat indafa'at waro'atif liha. An teman-teman buru-buru, buru-buru apa? Agi-agi meluncur ya imra'ah waro'atif liha ana ing burine bayine bocahe imra'ah. Nasiatan halataha hale lali melupakan halataha ing kondisine imro'ah. Fa'akhodat mongko nyandak ya imro'ah hu ing tifl tifliha watab ba'adhu lan apa watak bae iku nancepake dadi bocah bayi iku si cangkeme dipasno ning ngene susune. Nah, ngene iki apa jenenge? Iki tobat. Apa iki? Aku takok kowe gak tau mbok jawab iku menen ora iso apa. Ngene iki apa jenenge? Iki tobat iki ngono iku lho. Wis kaya contoh barang kok iso gak iso cara jawane kowe iku. Jawa tak orang yang mendapat nasihatan halata fa'akhadzatu wa wada'atu lan nyelehake ngono ae lah wis nek kowe gak iso nyelehake sapa imrahu ing tifluha ala sajiha ing atase susune teteke imra'ah wa ka'annaha laisa biha syai'un kaya-kaya sedune imra'ah iku laisa biya orang-orang biya kelawan imro'ah apa say'un suwiji-wiji. Artinya di antara tawanan-tawanan perempuan, gampangannya kan, itu ada perempuan yang terlihat itu begitu apa tergesa-gesa nyandak anaknya disusoni tanpa melihat kiri kanan. Dia melupakan, serah peduli, pakaiannya susunya kita uang barang serah diperhatikan. Karena perhatiannya fokus terhadap bayi ini. Bayi ini kelihatan nangis, kejar-kejar, kepengen haus apa lapar, kudu nyusu. Dia enggak peduli kiri kanan. Lupa, ini. Apa jenenge susune didelok wong akeh barang iku gak peduli wis wali kabeh. Pokoke anake wedok terus disusoni. Itu komentar Kanjeng Nabi faqala mengko komentar sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atarauna hadhil mar'ah?
Atau mena anotot ningali sira kabeh hadil mar'ata ing iki wong wadon. Tarikhatan walada finnar. Apa pendapatmu ini atarauna hadinan? Tarikhatan nguncalake walada ing anake mar'a iki finnari ing dalam geni. Setelah melihat itu kan tidak hanya Kanjeng Nabi yang melihat, semuanya dol-drol. Ana tahu itu, ana wong wedok begitu tergesa-gesa untuk nyusoni bayine itu sampai dia tidak peduli kanan kiri. Terus Kanjeng Nabi ndangu wong-wong. Kira-kira wong wedok ngene iki iso mbok bayangno nguncalno anake ning ngene geni. Ya tentu saja kulna la. Wong-wong ya muni, wah mboten. Wong kaya ngono cintane nganti ora peduli wong susune kita wong akeh bareng wis ora peduli saking kepingine supaya anake ndang untuk mimik mujerat-jerit mergo lesu. Ibu perempuan yang seperti itu ndak mungkin. Terus arep dibayangkan terus njegurna anake iku ning gone geni. Gak mungkin. Makanya terus ditanya gitu Pak Kanjeng Nabi terus jawab kulna itu para sahabat matur la mboten wallahi. Wa ya taqdiru ala Allah tatrahahu. Wa ya khali utai mar'ah iku taqdiru mampu ala Allah tatrah. Ing atase yen to ora nglemparake. Ing artinya kalau dia tidak dijongkrok, no, dipahami wong liya, nek karepe dhewe ora mungkin. Ora mungkin. Ibu yang begitu kasihan sama anaknya, terus ngelemparkan, tidak mungkin. Mbok nek dijorokno, jorokno wong. Tapi nek ini iso menolak, tidak akan ini. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lallahu yakti utahe Gusti Allah iku arhamu luweh welas asih bi ibadi kelawan kaula-kaulane Allah min hadhihi tinimbangane wong wedok iki bi waladiha kelawan anake hadhihi. Itu menghadirkan sesuatu yang ketok moto. Semua orang tahu perempuan itu begitu ketok noes roh iki wong wedok iki begitu kasihane sebenarnya anaknya sampai dia ndak peduli anake nangis dicit langsung dicandak disusoni tanpa melihat kiri kanan. Saru cek ora wis ora. Jadi gambaran yang hadir ini diperkuat oleh Kanjeng Nabi. Orang yang seperti ini, perempuan yang seperti ini pada bayinya, apa mungkin kira-kira melempar bayinya ke api? Boten. Setelah mereka melihat sendiri dan menyaksaini yang dilihat sama Kanjeng Nabi barang itu, baru Kanjeng Nabi dawuh sebagai taklimnya itu, pengajarannya. Demi Allah, Allah Ta'ala itu kasih sayangnya kepada hambanya jauh melebihi perempuan ini terhadap anaknya yang seperti itu tadi. Kan mancep nih pikirannya sing ndeloknya. Ya. Tahu bagaimana kasih sayangnya ibu terhadap bayinya sampai sebegitu. Terus didawuhi Kanjeng Nabi Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya melebihi itu, jauh melebihi. Nancep terus pengetahuan tentang kasih sayangnya Allah terus nancep kecuali nek bego nek ketok moto. Itu contohnya Kanjeng Nabi yantakilu bil hadir ila dzihn wa min dzalika aidzan lan iku termasuk mengkono-mengkono mau cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taklimnya dengan menghadirkan sesuatu dalam gambaran yang nyata dipindahkan kepada pikirannya orang.
utawi maja'a an Jabirin, tai keterangan ja'a kang temeka ya hadis an Jabirin saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam marra lewat ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fisuki ing dalem pasar. Kanjeng Nabi suatu ketika lewat di pasar, wa nasu khalilutai wong-wong iku anjani baihi ana ing kiwa tengene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Famarra bidadzin asak, mongko ngliwati sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bijadin kelawan wedhus cempe ngono ya. Asaka sing kuntet anune kupinge termasuk wedhus sing elek iku kupinge mok cilik. Nek wedhus biasane kupinge dawa-dawa ngono, nglembreh-nglembreh. Iki kupinge kok cendhek, iku disebut asak. Ai saghiral udhn, saghiral udhni, cilik kupinge. Mayitin tur mati. Jadi Kanjeng Nabi di pasar ngliwati ana cempe kupinge cilik mati. Wis badang lah. Fatanawalahu, mengko ngalap ya Kanjeng Nabi huing uzun iki mau. Pak Akhoza mengko mundut sapa Kanjeng Nabi bi uzunihi kelawan kupinge jadjin iki mau. Ya. Kanjeng Nabi tindakan ning ngene pasar ngliwati ana cempe mati. Terus dicandak dipundut kupinge. Sumakola mengko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyukum yuhibbu anna hadza lahu bidirham. Ditawakno wong-wong ngene. Heh. Ayyukum ta endi sira kabeh yuhibbu sing demen ya ayyukum anna hadza lahu bidirhamin. Setuhune iki kuping cilik iki lahu kanggo ayyukum bidirhamin kelawan sak dirham. Jadi ana cempe kupinge cilik ngono. Dipundhut ke Kanjeng Nabi kupinge. Terus ditawakno, apa sing gelem iki nuku sak dirham. Sing gelem nuku iki sak dirham sapa? Pakalu mongko padha matur wong-wong iku. Manukhibu annahu la nabi syai'in. Napa malah kok sak dirham? Dike imon boten purun. Manukhibu boten demen kita anau setuhune kuping ini kau ke? Hada hada rujuk ini kau ni anna hada lahu bidirhamin. Lana kangge kita bisain kelawan suci wici. Arti ini nampak mana kau sak dirham? Kek nampak beton purun kau? Gina apa kuping? Kupingnya pedus mati cilik sisan. Bagaimana senau? Lan ing napa nasnau gawe kita bi kelawan hadza. Terus gina apa? Ditumbas sak dirham kek nawon kula mboten pun. Lah gina apa? Dia mule kupinge batang pedus. Lumakola mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, atukhibuna ana ta demen sira kabeh annahu lakum setuhune hadza iku lakum kete sira wis tak wehno blok-blok ngono wis pek lem wae ae bila syai'in tegese tanpa imbalan apapun wis gratis kaya gratisan kowe. Faqalu mongko matur sapa wong-wong sahabat-sahabat ya, wallahi demi Allah lau kana hayyan kana aiban fihi. Napa male kok pun buatang. Lau kana hayyan, lamun kok ana apa hadza iku hayyan urip nek iku sing gesang mawon kana ana apa niku wau
Hadza iku aiban fihi, kuping cilik ngoten niku. Niku aiban cacat fihi ing dalem hadza. Napa malah niki wedhus mati. Oh, aja dikekno niku napa. Nalika se urip mau niku kuping ngoten niku em. Di andau asak. Karena setuhune hadza iku asakku. Kupinge cilik. Kaifa wa huwa mayit mongko kali kepriye wa huwa kali utai hadza iku mayitun mati tesih gesang mawon niku nek kupinge cilik ngoten niku wis dianggep wong siki apa wedhus ngene iku men app niku didol barang ora pati payu napa male saniki mun batang tambah becanten regane iku kan wong-wong didudono gambaran yang nyata di hadapan mereka. Ketok iki ana wedhus cilik kupinge dijikuk. Piye kowe nek tak kae iki tak takon tuku sak dirham piye. Wis tak wehna bloko-bloko piye. Mereka tahu persis bahwa itu enggak berharga sama sekali, enggak ada nilainya sama sekali. Wong yang hidup saja enggak mau apalagi ini sudah batang. Dan mereka yakin banget itu tidak ada harganya. Pakola baru Kanjeng Nabi dawuh, pakola moko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi monggo demi Allah innad dunya sedunia donya iki sing mbok kejar-kejar ngantek tukaran karo dulurmu barang itu iku ahwanu luwih rendah luwih hina alallahi ingatasi Gusti Allah min hadza tinimbangan iki kuping kupinge pedes mate iki alaikum ingatasi sira kabeh iki wong gambare mulane wong biyen iki terutama zaman sahabat blas donya blas ora diitung blas ora diitung. Terus kemudian ada istilah belakangan jenenge zuhud itu artinya dunia itu seliweran di depan mata tapi sama sekali tidak mempengaruhi sedikit pun. Duit-duit di orang di duit sama saja. Tidak ada artinya, tidak ada nilainya. Itu kan di Nabi gambar kono itu cetoh banget sih. Ketokno sesuatu yang nilainya tidak ada seperti kupinge wedhus sing wis mate iki mau. Terus dingen dikakno nek donya iku luwih hina bagi kalian semua di hadapan Allah taala. Wis uga mblegeduk ndak ana artine. Ngene. Jadi wong-wong terus untuk ilmu itu begitu nancep benar karena sebelumnya Kanjeng Nabi menunjukkan sesuatu yang hadir waqi'iyah baru diantarkan ke pikirannya orang. Itu metode taklimnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha kaya mengelan kaya mengkono ja'ala dadiake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min dzalikal jadi saing mengkono-mengkono cempe cilik mau al mayyit sing mati al maib sing ana cacate didadekno darsan sebagai pelajaran amalian sing amalia ba mau idzatan nabawiyatan lan dijadikan nasihat sing bangsa kenabian fi bayani kimati dunya ing dalem jelasake nilaine donya wa hakikatiha lan hakikate donya hakikate donya isma tidak lebih daripada kupingnya mayit dan cempe wa annaha lan setuhune dunya la tastahiqu ora ngekhai ya dunya sing nilainya hanya seperti itu ora ngekhai hadzat takalub ing iki pentalitan apa bahasa pentalitan sing sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ngene kuwi apa jenenge? Nek gak pentalitan, bahasamu apa aja?
sirah digo sikil, sikil digo sirah. Hanya untuk mengejar kupinge anu ngono. Kuping bosok mati. Itu takalup. Apa pentalitan apa apa bahasane apa sing ora pentalitan? Hah? Ini padha wae pentalitan jembalian padha. Hah? Jungkir balik ya pokoke ngono pokoke takalup. Wal khirs la tasayu hadzal takalub ka hadzal takalub wa al khirs asadid lan perhatian yang nemen malah wa tahasud wa tabaghud lan saling hasut-hasutan wa tabaghud lan musuh-musuhan ya. Lha bekakas nilainya mok sak kuping cempe mati ae. Arek kuping-kuping sing cilik iku, gak kuping sing normal. Ayo ngantek dilabui ngantek jempalitan. Ngantek wah segala pikiran ning kono kabeh. Ngantek kasus-kasusan karo dulur. Tukaran musuh-musuhan kalau dulu gara-gara mau itu mau loh kuping cilian. Bayan takil mongko pindah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mingqadiyatil jadi saking masalah cempe cilial mahsusatik sing bisa diindra kelihatan sekali kupingnya. Ila qadiyatin dhihniyatin ilmiyatin maling masalah pemikiran ilmiyatin sing bangsa ilmiah. Itu carane Kanjeng Nabi. Jadi dikasih contoh yang bisa diindra oleh orang, ini lho kuping. Terus dikandakno dunyo iki. Mbok lu empreh timbangane kuping sing mbok emprehno iki. Kok ngono kok antek mbok labuhi kaya ngono iki. Tok moyo-moyo andonya karo dulurmu. Ya. Iki wong gegeran sak mulai saiki mbok titeni kabeh gegerane ya. Dulur mek dulur. Dulur padha bangsa Indonesia ini. Podo Islame, podo NU ni, tukaran, itu selidik ya, perkara ni apa saja, apa yo yo Answargo, apa aja, oh yo yang dunia, dunia yang kayak kupingi, sempit, itu enggak masuk akal, enggak masuk akal. Karena apa ya? Enggak mau terdawai Kanjeng Nabi, enggak ngerti nilainya itu cuma segitu. Apa mbok sing mbok banggakno kowe dhuwit wis kowe butuh apa dhuwit pirang miliar, pirang triliun. Kae kowe njaluk pira pirang 5 miliar, pirang triliun wis tak kae. Terus lapo kowe? Ya, kalau nggih tumbas mobil rolas ya tukun-tukun lah. Angge ndamel omah gangsal ya cuma omah. Wis apa ngene. Nggih mangan sing enak ya wis pakane apa sing enak kowe. Anu nggih ndok goreng arehan. Ya wis tukun ndok goreng. Pirang ya sekilo kowe ndok apa neh. Utek anu utek sapi. Ya utek ate. Tukun ndas sapi papat goreng kabehan teke pangan kowe. Sate ya kowe pirang sujen kowe sidak ya kowe. Terus apa neh kowe? Anu neh. Nggih tumbas sandangan ya tuku apa kono? Jas. Anu tuku mbok apa? Wis mbok kabeh kowe. Mulai singlet sampai an kemeja sampai jas dasinan wis mbok wis terus apa kowe? Pengen apa neh? Gue mangan itu mau sebenarnya tak ini setekan kene ini
gorengan utek, endok, mbek tempe sepodo. Tapi ini podo. Ya sak klametan. Sak klametan. Kowe omah apik-apik iku sing mbok unggoni ning sepira. Ya sak gedene awakmu wae. Kowe arep lapo no? Kowe duwe rajam rolas, malah gak iso turu. Ngolah ngaleh ngono. Enak ndi mek kono ya. Ora ana antek subuh gak turu-turu njajali peturon tok. Mobil pirang-pirang sing mbok nggone ya sak bokong utok iku. Lha opo ku? Heh. Mulane aku gak tau tuku mobil. Ndi mobil dikai wong. Lha opo numpak bis ae malah iso turu. Ana supire dhewe ana. Kalek milih nggon sak karepe. Kae tuku dadakan nukokno bensin. Lah supir wis repot kabeh pokoke. Ya manusa iku golek repot kan. Takalup. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yasta'milul wasa'ila ta'limiyatil mumkinah li taqribil haqiqati wa taswiriha. Jadi Kanjeng Nabi itu kepengin orang itu paham sekali apa yang dimaksudkan, karena beliau utusannya Allah untuk menyampaikan kehendaknya Allah. Jadi harus jelas. Nah, Quran barang itu sing mubayyinnya, mufassirnya ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan metode-metodenya yang luar biasa itu. Waqad kana teman-teman ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yastamilu menggunakan ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alwasaila ing pira-pira sarana-sarana ta'limiyata sing bangsa pengajaran almumkinata sing memungkinkan litaqribil haqiqati kanggo mendekatkan nyedhakake hakikat wa taswiri halan gambarake hakikat orang itu sampai paham betul hakikatnya sesuatu karena Kanjeng Nabi menggunakan wasail yang taklimiyah yang jitu wazalika birasmi suratia tai mengkono-mengkono mau takrib al hakikah wa taswiriha birasmi suratia kelawan gambarake bentuke gambarane hakikah mau wa ibrazi sakliha lan menampilkan bentuknya hakikah amamal masyahid ana ing ngarepe yang menyaksikan tadi kabeh mulai wong wedok iku mau wong wedok sing nyusani anak kelihatan oleh orang-orang semua. Terus cempe sing kupinge iku mau ketok maca kabeh. Itu yang dipakai Kanjeng Nabi untuk memindahkan ilmunya ke pikirannya orang-orang yang sama-sama melihat itu hakikat tadi. Faqad kana yatahaddatsu yauman anil amali wa tulihi wa kasratihi. Mongko teman-teman ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yatahaddatsu ngendikan ya Kanjeng Nabi yauman ing dalem suci ning dina anil amali saking angen-angen. Wa tulihi lan dawane angen-angen wa kasratihi lan akeh angen-angen. Wa annal insana lan setune manusa iku yantahi katok ya manusa min hadzil hayati saking tumeka katok iku tumeka ya insan min hadzil hayati saking iki kehidupan wa amaluhu ale utawi angen-angene insan wa rohobatuhu lan keinginan-keinginan insan iku kaljibal kaya dene gunung-gunung walakinal mauta angin tapine kematian iku muhitun ngupengi bi kelawan insan
min haitsu la yadri, saking arai orang ngerti iya insan. Walayas uru mongko orang rasa sapa insan illa waqad nazala, kejaba lan teman-teman wis tumurun iya maut bihi kelawan insan. Faqata alaihi mongko mutus iya maut alaihi ing atase insan amalahu ing angen-angene pira-pira angen-angene insan, wa afsada ahwalahu lan ngerusak membinasakan ya maut ahwalahu ing kondisi-kondisine insan ya. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berbicara tentang bagaimana manusia itu nek duwe angen-angen gonta itu melampaui akrawalane, pengen iki kepengin iki, pengen dadi mantune lurah terus duwe mobil duwe sawah pirang-pirang, duwe mesin dos dhewe, duwe truk dhewe untuk nganter anu, wah kandindi wae di jarno ngono wong iku angen-angene gak ana tutu-tutuke. Wong apa sini malah ana anjuran ngongkon angen-angen iku ngontos setinggi langit to. Setinggi langit ngono coba pengen iki kepengin iki pengen iki. Padahal itu kematian itu tanpa disadari itu selalu mengikuti orang itu. Orang itu tidak memperhitungkan itu bahwa dia umurnya terbatas sak piturut dan enggak. Karena angen-angennya itu orang yang korupsi ngantek triliunan itu dia kan enggak memperhitungkan iki engko sing mangan buandamu sing untuk korupsi itu sapa. Kowe apa kira-kira iso ngentekno iki bandar sing mbok korupsi iki. Ora dipikir. Korupsi ya hasil korupsine durung entek, ini wis entek. Wis dientek karo maut iku mau. Wis pedot keinginan-keinginan yang lain-lain udah wis tutup buku. Waqad istamala sallallahu alaihi wasallam fi takribi hadzal haqiqah rasman alal ard. Kadang-kadang Kanjeng Nabi malah waqad istamala, teman-teman menggunakan sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi takribi hadzal haqiqah ing dalem markake iki-iki hakikat supaya orang paham betul hakikat yang dikendaki beliau itu menggunakan rasman ing gambar alal ardi ing atase tanah. Jadi Kanjeng Nabi nggawa uthik tinggo gambar ning gone lemah. Kanjeng Nabi untuk mendekatkan pemahaman orang terhadap apa yang beliau ingin sampaikan, hakikat yang ingin beliau sampaikan. Bikin gambar alal arti liusawwiraha lil musyahidin, untuk menggambarkan hakikat lil musyahidina marang wong-wong sing padha nyekseni. Ki delok iki lho, iki gambare ngene ya. Kama ja'a fil hadis kaya dene keterangan kang tumeka fil hadis ing dalam hadis an Abdullah ibni Mas'udin sangi sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alladzi rawahu al-Bukhari kang riwayatake ing hadis Ibnu Mas'ud sapa al-Bukhari Imam Bukhari. Kala ngendika sapa Imam Bukhari ya haddatsana Shadaqah bin Al-Fadl akhbarana Yahya an Sufyan qala haddatsani Abi an Munzir an Rabi bin Husaim. Jadi iki sing kala pertama itu Imam Bukhari. Kala Al-Bukhari haddatsana Shadaqah bin Al-Fadl akhbarana Yahya an Sufyan qala haddatsani Abi qala ay Sufyan haddatsani ditani ingsun sapa Abi bapakku an Munzir saking Munzir an Rabi
bin Husaim an Abdillahi radhiyallahu anhu Abdullah bin Mas'ud maksudnya ya. Rafiq bin Husaimi an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abdullah khattan Nabi gawe garis. Gawe garis sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khattan ing garis murabbaan. Persegi empat. Jadi ganti Nabi gambar ning ngene tanah itu persegi empat. Cret. Wa khatta khatan lan garis neh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khatan ing garis fil wusti ing dalam tengah-tengah. Tengah-tengah murabak mau. Kharijan minhu ali metu minhu saking murabak mau sing kan. Yo gambar persegi empat yang tengah dikai garis-garis yang keluar dari murabak tadi. Wa khatta khutatan, bikin lagi garis, cuma tidak satu tapi khututan, khututan pirang-pirang garis, sighoran sing cilik-cilik, ila hadzal ladzi fil wust, menuju kepada garis sing ning tengah. Min janibi ladzi fil wust, saking sisi ladzi hadza alladzi fil wusti kang ana ing tengah. Jadi garis ning gene tanah itu apa murabak itu ngertar apa mau? Hah? Segi empat terus ning tengah ana garis. Garis iki di garis-garis ndek cilik. Itu ya. Alladzi fil wusti ku dikai tret-tret. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hadza al insan. Iki gambaran iki gambar iki manusa. Wa hadza ajalu iki ajale muhitun bihi. Jadi sing tengah mau cilik-cilik itu manusa. Iki sing meliputi gambar di tengah itu adalah ajal. Wa hadza utaiki ajaluhu muhitun bihi. Ngubengi ya ada bihi kelawan insan sing ning jero insan au sakun minar rawi au qad ahata bihi. Dadi ning ngene riwayat ana sing ora muni hadza ajaluhu muhitun bihi tapi qad ahata bihi hadza ajaluhu qad ahata bihi. Teman-teman ngelimputi ya ajaluhu bi kelawan insan. Wa hadzal ladzi huwa kharijun sing dicorek tekan jero metu mau garis-garis yang keluar. Wa hadzal ladzi huwa kang huwa ya ladzi ku kharijun metu saka apa? Murabak mau, segi empat mau. Iku amaluhu. Angen-angene. Jadi angen-angene melampaui ajalnya. Wong ajale iku mok 50 tahun apa 100 tahun tapi angen-angene iku 2000 tahun, 1000 tahun. Jadi melampaui murabak mau. Wa hadzil khutut as-sighar al-a'rad. Utawi iki garis-garis sing cilik-cilik iki iku al-a'rad perkara-perkara sing anyar teko kejadian-kejadian. Wa in akhtahu hadza mongko ramun ora ngeneki ing insan apa hadza iki nahasyau mongko menerkam menggerus menyakar menerkam nahasyai mengraus ku ing insan apa hadza iki karena banyaknya yang apa namanya a'rad ini lepas ini datang ini
wa in ahta'u hadza nahashahu hadza. Lepas dari ini keliru ahta'u hadza gak iso kena dikne nahashahu hadza. Manusa itu digambarno banyak yang akan mendatangi dia. Apa loro, apa bencana, apa perang, apa-apa yang semuanya apa namanya menyasar kepada dirinya itu. Tapi dia enggak sadar sehingga tetap bayangan-angannya lebih jauh dari semua itu. Orang ngerti kalau dia itu sebetulnya sedang menghadapi sesuatu yang terus-menerus yang dia keliling ini, sekelilingnya ini yang bernama ajal ini. Bundel wa min manhajihi lan iku termasuk metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'limihi ing dalam pengajaran Kanjeng Nabi wa tarbiyatihi lan pendidikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam istimaluhu utai penggunaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-kinayata ing kinaya metafora kinaya fit takbir yang dalam takbir. Takbir itu wis dadi bahasa Indonesia. Mentakbirkan ini, ya, mengungkapkan. Amma istahjan. Tangking barang ini banyak sekali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meniru Al-Qur'an. Al-Qur'an sendiri itu juga banyak sekali menggunakan kinayah-kinayah, metafor-metafor bisa karena untuk menutupi sesuatu yang kalau kita dengar terang-terangan kuping kita kering, jadi bikin kinayah. Itu salah satu metode sastra yang digunakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belajar dari Al-Qur'an, dari Allah taala. Kinayah fit tabir. Amma yustahjan. Saking barang sing dianggap menjijikkan, yustahjan. Sing ora mentolo lah, ngomong apa adanya gak mentolo, lalu menggunakan kinaya. Bikhtiaril alfadil ma'lufati, ada orang yang bikin kinaya, bikin metafora itu, tapi ngulek-ngulek, waduh ra karuan, bukai kamu segala macam, jelimet, nanti wong sing maca gak paham. Nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak bikhtiaril alfadil ma'lufah, kelawan milih kata-kata sing ma'luf. Ma'luf itu sing akrab dengan orang yang mendengar. Ma'luf. Kowe nek roh ana wong anyar, aku wis kaya tau roh wong iki. Iku jenenge wajahnya ma'luf. Aku kaya tau roh, padahal aku gak tau roh wong lagi ketemu iku. Tapi wajahnya ma'luf. Itu ma'luf itu gitu, akrab. Dan bahasa-bahasa yang akrab itu bukan bahasa yang asing. Ya, kebalikannya bahasa yang akrab, bahasa yang asing. Ora tau krungu, kowe tau krungu kata-kata mangkus. Enggak tahu atau plung-plung enggak tahu itu padahal bahasa Indonesia. Tapi tidak maklum karena jarang digunakan. Sangkil, ya karena kowe. Ya karena kamu pengetahuanmu terbatas. Nah itu gak makhluf jenenge. Sing makhluf sing biasanya ya apa jenenge efisien dan efisien itu mangkus sanggil itu. Padahal ana bahasane dhewe bahasa Indonesia tapi karena gak makhluf. Kanjeng Nabi gak pakai itu, yang tidak makhluf gak dipakai. Yang digunakan adalah bahasa-bahasa lafaz-lafaz yang makhluf. Al-Maqbulah, bukan hanya makhluf tapi bihtari al-fadhil ma'lufati al-maqbulati, sing bisa diterima. Ada kata-kata yang tidak diterima orang itu gak ada. Wah, iku apa yo gak tahu dinggung bahasa kawi itu bahasa Indonesia. Itu ana sing ditolak. Al-ma'rufati yang terkenal. Allah itu adil maksud kang nekaake ya lati al maksuda ing maksude.
maksud jadi cetha. Wa tafilan nyukupi ya lati bil murad dikelawan sing dikersakake min ghairi tasrihin saking tanpa nyetakake. Iki jenenge kinayah. Karena menggunakan bahasa yang ma'luf, bahasa yang tidak asing, yang biasa kita dengar dan diketahui orang, sehingga orang bisa memahami yang dimaksud. Karena kinayah, jadi memahami sesuatu yang tidak terang-terangan. Ma'imkani fahmil matlubi sartane kemungkinane memahami yang ditupre fahman kamilan kelawan pemahaman yang sempurna kama lau sorrohabi kaya dini lamun terang-terangan wong atau Kanjeng Nabi bi kelawan ma fi lafzihi al asli ing dalem lafate ma sing al asli sing asal. Meskipun menggunakan kinayah metafora, tapi karena penggunaan metaforanya Kanjeng Nabi itu dengan lafad-lafad yang akrab dengan kita, dengan lafad-lafad yang diketahui, dikenal oleh orang-orang, maka orang menjadi paham seperti halnya kalau beliau tidak menggunakan kinayah yang terang-terangan. Kinayah embek terang-terangan jadi sama-sama dipahami. Biasanya orang nek terang-terangan dia paham, kinayah gak mudeng. Nek kinayah tidak menggunakan kata-kata yang ma'luf, kata-kata yang ma'ruf, kata-kata yang dikenal yang makbula. Contohnya supaya kowe gak plung-plung. Misalu zalika utawi contohnya mengkono-mengkono mau iku kauluhu dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadis sahih ing dalam hadis sahih sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi. Ana 7 orang, 7 jenis manusia. Yudhilluhum sing bakal ngiyup-ngiyupi ing sab'ah sapa Allah Gusti Allah fi dhilli ing dalem payunge Gusti Allah yauma la dhilla illa dhillu ana ing dinane ora ana ayub-ayuban illa dhillu kejaba ayub-ayubane Gusti Allah taala. Nanti ada 7 termasuk imamul adil sak piturute 7 jenis manusia yang dipayungi sendiri nanti di hari kiamat. Yang lain tidak, dia dapat dipayungi sendiri. Wa zakara lanutur sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam minhum termasuk setengah saking 7 ono imamul adil barang iku menyebut barajulun da'athu imra'atun zatu mansab mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Di antara 7 itu Kanjeng Nabi nutur 1 yaitu warajulun lan wong lanang da'athu sing ngajak ya rajul sapa imra'atun wong wadon ora trima wong wadon biasa zatu mansibin sing duweni kedudukan nah bojone bupati paling ora ya wa jamalin lan ayu duwe kecantikan. Faqala mongko ngucap sapa rajul inni akhafullah. Aja aku wedi karo Gusti Allah. Ini tidak ada kata-kata sing apa jenenge? Sing saru gak ono. Tapi kita paham itu ada yang saru di situ sebetulnya. Da'athu imra'atun itu ndak arep ngejak ngancan ning nggone pasar nang. Ya ngejak nih pasar ya kok muni ini akhafullah. Ini kinayah. Da'at itu kinayah. Kinayah dari mengajak mesum.
Orang paham bahwa itu maksudnya. Jadi pemahaman orang yang mendengar ini seperti kalau mendengar kata-kata perempuan itu ngajak mesum. Iku sorry. Iki ora sorry inaya. Ana wedok ngejak. Wedok nek wedok. Wedok bekakas-bekakas enggak genah ngono ya. Ora dicatur iki gak ndekne duwe kedudukan. Dia punya pengaruh, punya kedudukan, punya kecantikan. Ya, nah kok jawab ini akhafullah. Ini nanti dipayungi ning ngono. Perbuatan itu perbuatan kok perilaku yang jarang sekali bisa digambarkan. Pone sing wong potongane kaya kowe ngono iku. Ora mungkin muni ini akhafullah. Ya. Iki mahalu saite da'adu imra'atun itu. Da'adu imra'atun. Itu kata-kata kinayah. Kinayah anid dakwah ilal fahsh. Ya, ngajak mesum. Pandur monggo tinggalana kaifa kana. Kaya kepriye membikin kinayah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anil murad saking sing dikersakno. Bikauli kelawan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam da'athu imra'atun. Oh. Itu kan indah sekali Kanjeng Nabi memberikan kinayah halus tapi orang mengerti maksudnya. Da'athu imra'atun. Wa ma'lumun annal maksud. Kan sudah diketahui itu, nek wong duwe akal sithik ngene wis ngerti. Annal maksuda setuhune sing dimaksud iku annastune imra'ah mau da'athu ngajak ya imra'ah ning gone rajul wa talabathu lan nupreh sapa imra'ah mau ing rajul ila fi'lil fahisyati maring melakukan sesuatu yang mesum. Itu kan ketahuan ini. Tapi hanya disebutkan gitu. Da'athu imra'atun sudah. Orang sudah paham maksudnya. Wa min dzalika wallahu a'lam.